Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan yattasilu biha ruhul musolli alaihi bihi fa yambasitu fi qalbihi nuru sirri ta'alluqihi bihi wa hubbihi wa yaktabu biha bi inayatillahi fi hizbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah ketemu malih. Nerusaken kitab saking Mbah Hasyim Asy'ari Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niki sampai faslun utawi ana pasal fi dzikril ahaditsi ing dalem ngiling-iling pira-pirane hadis wal athari lan pira-pirane athare para sahabat al waridati lan tumekane fi raf'il ilmi ing dalem diangkate ilmu wa nuzulil juhli lan muncule kebodohan wa indarin Nabi sallallahu alaihi wasallam lan meringatno Kanjeng Nabi memperingatkan kita wa ilamihi lan ngeweh menehi weruh Kanjeng Nabi bi annal akhiri sarrun. Kaum akhir itu elek. Wa anna ummatuhu satattabi'u al-muhdatsatu. Lan sak temene umat Kanjeng Nabi satattabi'ul muhdatsatu. Meloi muhdatsatu barang kang anyar minal umuri dari urusan-urusan wal bidai lan ahli-ahli bid'ah wal ahwa'i lan hawa nafsu wa annad-dina lan sak temen-temene agama innama ya beko sak temen-temene agama iku ya beko langgeng inda khossatin minan nas sak temen-temene agama iku langgeng inda khossatin minan nas ing sandingi wong-wong sing khusus duduk wong sing khusus sing di apa piye-piye mboten tapi mungkin wonten penjelasan. Jadi pasal ini ngelingaken bahwa beberapa hadis lan pasal sing nerangaken pira-pirane hadis lan asar saking sahabat lan tekane saat dimana zaman itu ilmu akan diangkat lan muncule kebodohan. Lan Kanjeng Nabi meringatno kita sedaya bahwa kita diberitahu diwenehi weruh oleh Kanjeng Nabi bahwa di akhir zaman itu buruk, maksudnya itu luwih elek tembang kaum-kaum sebelumnya. Lan umat itu akan satattabi'u akan nuruti ngeloki muhdatsatu barang-barang sing anyar la saking pira-pirane urusan lan ahli bid'ah lan ahli hawa nafsu. Lan agama iku netep maring wong-wong sing khusus. Qala Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala, dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala fi Fathul Bari ing dalam kitab Fathul Bari. Dadi Fathul Bari niku penjelasane kitab hadis Al-Bukhari. Yakbidullah ngangkat Allahu Allah al ulama. Gusti Allah itu ngangkat ulama wa yakbidu al ilma ma'hum lan ngangkat ilmune para ulama. Jadi para ulama itu dimatikan atau diangkat, ramatan dimatikan, maka ilmu itu juga hilang. Fatansya'u ahdatsun. Fatansya'u moko cukul ahdatsun. Kaum anyar. Ini tidak saya jelaskan secara tekstual, tapi secara maknawi dulu. Wa tansya'u lan muncul apa cukul ahdatsun
kaum-kaum anyar, kaum enom, yanzu ba'duhum ala ba'din, mencolot di antara mereka. Nazwal airi alal airi, kaya dene mencolote ngelompate unta maring unta liyane. Wa yakunu syaikhu lan onone syaikhu wong-wong tuwa fihim ing dalem mereka, ing dalem kaum itu mustad'afan, lemah. Jadi ngeten. Nek wis diangkat ilmu itu oleh Gusti Allah lewat para ulama ingkang disedakaken, ingkang dipundhut, maka muncul itu hal-hal baru. Lek teng mriki disebut ahdatsun niku kula maknai wong-wong anyar. Itu ngelompati lompat-lompat di antara mereka. Lan wong tuwa iku wis lemah, ora iso ngandani. Di zaman ini kan ngeten. Lek ilmu itu bersanad, maka ilmu itu dipegang mulai zaman dulu sampai sekarang. Onone A yo A. Tapi nanti wonten penjelasan di bawahnya bahwa kaum sing anyar-anyar niki nggawe hukum itu keluar dari pendapat para ulama. Dan wong-wong sing biyen, wong disebut di sini wong asyaikhu, itu wong-wong tua wis gak iso ngandani, lemah. Lemah. Wis pokoke sak karepe dhewe nggih hukum-hukum dhewe. Dan itu bahaya. Mangke kula jelasan nggih, itu waca sik. Warawa Abu Umamah radhiyallahu an, ngriwayatake Abu Umamah radhiyallahu an, lima kana hajjatul wada, ing dalem onone haji wada, koma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala jamalin adamu, ngadeg Kanjeng Nabi iku ing unta coklat. Faqala moko dawuh Kanjeng Nabi, ya ayuhan nas, menungso, khudu minal ilmi, ngalapo sira kabeh, njupuk sira kabeh. Minal ilmi, saking ilmu, qabla ayyuk bado, sak durunge ilmu kuwi diangkat. Wa qabla ayyurfa'a minal ardi, lan sak durunge ilmu kuwi diangkat saka dene bumi. Ala inna dhahabal ilmi, lan iling-iling bahwa sak temene lungane ilmu, dhahabu hamalatihi. Jadi diangkat ilmu iku krana lungone sing nyekel ilmu. Fasalahu a'rabiyun, moko takok wong Badui. Faqala, wong Badui kuwi takok ngeten, ya Rasulullah, kaifa yurfa'ul ilmu minna? Kaya dene napa ilmu niku diangkat saka kita, wa baina adhurina al-musakhif. Sedangkan di antara kita itu di depan kita masih ada mushaf. Mushaf niku nggih kitab. Waqat ta'allamna, lan sak temen-temene kita sedaya wis sinau ma fiha, apa-apa ning jerone mushaf tadi. Wa 'allamna, lan ngajari kita, kitab itu diajarkan abna'ana maring anak-anak kita, wa nisa'ana maring perempuan-perempuan kita, wa khodamana, lan maring pembantu-pembantu kita. Farafa'a ilaihi, moko ngangkat ilaihi maring wong Badui tadi, ra'sahu. Jadi Kanjeng Nabi ngangkat kepala ya. Maring wong Badui tadi, wa huwa mughdhibun, lan Kanjeng Nabi duka, marah. Faqala moko dawuh Kanjeng Nabi, wadhil yahudu wa nasara, wong Yahudi lan wong Nasara, baina adhurihim, ning ngarepe ku ana al-musakhif, ana mushaf, ana mushaf. Walam yata'allaku minha bi harfin, tapi
orang gantungake mushaf tadi barang sak huruf biharfin. Fima ja'ahum sing digawa bihi mushaf tadi anbiya'uhum oleh para nabi. Jadi Yahudi dan Nasrani dikisahkan di depan mereka juga ada mushaf. Tapi tidak sama sekali tidak bergantung kepada satu huruf pun pada mushaf itu. Maknanya ngeten. Kanjeng Gusti Allah dawuh kan, bolak-balik ayat ini kita sebut. Wa minhum ummiyuna la ya'lamunal kitaba illa amaniyah wa inhum illa yadhunnun. Jadi ana wong buta huruf, ana orang ngerti, tapi ngomong kitab. Akhirnya yang diomongkan itu cuma dzun. Angan-angan belaka. Sing dimaksud bergantung pada biharfin tadi, ya ta'allaku minha biharfin itu, bahwa kita itu berarti belajare kudu itu tadi loh. Ada ketersambungan sanad. Ada ketersambungan sanad. Nek enggak, nanti itu apa yang kita pahami dari yang kita baca, kita sendiri, nanti nonton penjelasan, sorry. Kita sendiri yang mengartikan tanpa itu berkesinambungan dengan pemahaman para ulama sampai Kanjeng Nabi. Akhirnya yang kita pahami itu justru tidak sesuai dengan apa yang dimaksud oleh kitab itu tadi. Nah itu bahaya. Itu bahaya. Contohnya sing akeh to kata teroris. Quran disebut lek diterjemahno bunuhlah orang-orang kafir yang kamu temui. Wah, nanti bom-boman gitu, macam-macam. Padahal maknanya sakjane niku bunuhlah kekufuran. Padha karo lho, mari kita berantas kemiskinan. Mosok kita berantas orang miskin. Oh, mau diar kabeh iki. Untuk apa kabeh dhewe iki ya? Lha gitu. Yang kedua, ayat itu turun di era pas perang. Lah, perang kan berdepan lek gak mateni ya di pateni. Pas perang. Pas perang. Wis ana meneh, misale iki gak kitab, gak Quran, gak kitab-kitab zaman dulu, Taurat, Injil misalnya. Terus sunnahnya Kanjeng Nabi, maca hadis dhek. Kanjeng Nabi makan dengan 3 jari. Iki dianggap sunnah. Padahal itu berhubungan dengan kebudayaan. Jadi tidak semua perilaku Kanjeng Nabi itu sunnah mboten. Ya kebetulan Kanjeng Nabi budayanya hidup di sana mangane roti kurma. Marbot koyo wingi misalnya ana undangan ya rawon panas aja sunnah iki. Nah itu berhubungan dengan kita peribadatan mbek Gusti Allah paling salah, lek salah wong salah ya, lek diampuni ya gak masalah, lek gak diampuni ya neraka wis ngono tok gitu. Tapi kalau berhubungan dengan kehidupan sosial, berhubungan dengan fikih-fikih sosial, hancur rusak. Itu sunnah digawe wajib, wajib digawe sunnah dan sebagainya. Rusak. Ya kok iku mang lek mangan. Mangan. Karena tidak bergantung pada itu, pada pendapat ulama dulu sing sampai Kanjeng Nabi pemahaman itu. Lah, oleh Mbah Hasyim Asy'ari itulah yang dinamakan bid'ah. Jadi bid'ah itu duduk sing perkara misalnya tahlil bid'ah, apa selawatan bid'ah mboten. Tapi kadang kita mengeluarkan hukum yang hukum itu bertentangan dengan pendapat ulama dulu. Maka itu dinamakan bid'ah menurut Mbah Hasyim. Ada di pasal-pasal sebelumnya kan. Ya contoh ini, mek krungu tok salah nggih, gak sinau, gak krungu tok lho. Malam Jumat Dik, wayahe gak gelem bojone, ngetokno dalil, dilaknat malaikat sampai subuh. Waduh. Lah udah sing wedok ta mbok sekali-sekali dadi aku Mas, ya kan. Isuk tangiyo dhewe, umbah-umbah dhewe, masak ngrumat anak, blonjo mek 50.000 dikongkon dadi 2 dina cukup, mikir ngelu.
Nah, ono maling enggak, ini buktinya kalau dalam kehidupan. Gitu, dalam kehidupan. Mas, Bapak loro Mas, aku tak nyambangi yo. Gak usah, gak ono duit bareng, ono duit pun aku wis ono perlu repot. Izinmu itu tergantung suami. Oh nek gak kata izin gak rido percuma dilaknat malaikat. Karena dia cuma dalil bahwa perempuan itu harus tunduk terhadap suami. Dia gak ngaji secara totalitas. Totalitasnya adalah nek gini ngaji gitu. Pada saat kita menikah, wali yang orang tua, hakikatnya yang menikah kan orang tua. Meskipun lewat penghulu, wali, hakim dan lain-lain. Tapi hakikatnya orang tua. Istilah ngeten, le kontara beno anakku, semua tanggung jawabku, hak dan kewajibanku tak wehno kowe. Nah berarti kewajibannya anak untuk birrul walidain ini kan dikekno dalane liwat laki-laki. Yo mikir ngoten kok angel. Terus sing lanang gak kon gale nyambung wong tuamu. Tekan ndi. Gitu loh. Itu banyak hal dalam masyarakat kita itu yang kita mengistimbat hukum separuh-separuh. Terus fatwa. Lah fatwa itu gak kudu nang umum kan, nang bojo dhewe, nang anake dhewe. Niku makane disebut kali Kanjeng Nabi, ayo ngalapo. Khudu minal ilmi qabla ayyuk bado. Ku berilmu sadurunge ku diangkat engko. Nah, maka ana penjelasan tapi kula sentuh dhisik bahwa wa anadina innama yabqa sak teman-teman agama iku moko netep inda khosatim minan nas. Nah, maknanya berarti agama iku netep hukum-hukume, pemahamane iku netep nang nggone wong sing khusus, menungso khusus. Menungso khusus itu sing ketok alim mboten, tapi sing gelem terus nuntut ilmu. Muga-muga dhewe sing ngaji ngeten iki termasuk niki. Cik ditetepi ilmu agamane dhewe, agama ini netep tenggone awake dhewe. Dalam artian pelaksanaan kaifiyah ibadah itu apapun, baik itu bersentuhan dengan Gusti Allah lan kemasyarakatan itu padha karo pendapat ulama. Padha karo pendapat ulama. Berarti ora direng-reng dhewe. Waqala Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Dawuh Ibnu Mas'ud, la yazalun nas, niki Kanjeng Nabi, nggih. Kanjeng Nabi sing dawuh. La yazalun nas, ora bakal entek, ora bakal lebar annasu mustamilin bi khairin. Ora bakal entek menungso iku mustamalina bi khairin, kemulan keapian. Berarti menungso itu akan selalu kemulan keapian, diselimuti kebaikan. Ma'atahumul ilmu min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa akabirihim. Len menungso iku atahumul ilmu teko ilmu iku saka min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dadi ilmu itu teko saka para sahabat wa akabirihim lan saka penggede-penggedene para sahabat. Makna itu berarti ilmu itu bersanad, ketersambungan itu tadi. Maka kita itu tidak akan lepas dari kebaikan. Tidak akan lepas dari kebaikan. Maknanya ini bahwa ilmu itu harus bersanad. Maknanya bersanad adalah bahwa kesimpulan dari semua hukum saat ini itu kudu ono ketersambungan dengan pendapat para ulama biyen. Wa idza atahumul ilmu min kibali asaghirihim fa idza atahumul ilmu nalikane atahumul ilmu tekane ilmu min kibali saka arah asaghirihim wong-wong sing lemah, mesti lemah secara keilmuan. Wa tafarraqat moko pecah lan terpisah-pisah umat ahwa'uhum lan nuruti hawa nafsu mereka halaku rusak. Sapa sing rusak anas. Jadi menungso rusak manakala keilmuan itu tidak datang dari ulama-ulama zaman dahulu yang tidak bersanad, yang dikeluarkan oleh orang-orang yang lemah keilmuannya. Makanya teng fasal-fasal sebelumnya kan Mbah Hasyim kan dawuh bahwa wong sing memang lemah keilmuannya
tidak ada kemampuan untuk beristimbat, untuk mengistimbat hukum, tidak ada kemampuan untuk mengistidlal hukum, tidak sinau dengan baik, maka tidak boleh berfatwa. Bahaya. Contoh ngeten. Bolak-balik contoh niki. Ayo kita sekarang waktunya kurban. Mongko ayo kita urunan. Niki wong lemah misalnya iki. Enggak terjadilah. Tapi seumpamane. Mongko kurban iki lek sapi sok digawe urunan wong 7. Bener ya? Bener. Setelah itu dibeleh maka mereka dapat 1/3. Begitu dibeleh, terus gak ditimbang dhisik, dibeleh, mari dibeleh baru 1/3 ditimbang di awal itu, di awal ditimbang 200 kilo, maka dibeleh langsung 1/3 dijupuk. Padahal 1/3-nya adalah daging murni, jadi ditimbang itu daging murni sih, tanpa belung, tanpa usus, tanpa jeroan, ya hasilnya piro itu baru yang berkorban itu boleh dapat 1/3-nya. Ya, ayo. Iku lek sing bentuk peribadatan, lek sing berhubungan peribadatan berhubungan dengan sosial. Dan banyak terjadi, ya. Maka ya rusak memang. Ya memang contohnya dalam lingkungan kecilnya keluarga gitu. Pak Andri, gak boleh dodolan cilok, bid'ah itu, enggak ada zaman Rasulullah dulu cilok. Yang ada daging kambing. Rusak. Sesuai ini, gak oleh pakai HP. HP itu produksi mana? Itu orang kafir, maka jangan pakai HP. Jangan naik sepeda motor, karena dulu naik onta dan kuda. Nah sesuai ya, dewe masuk tak mau iki kelambi ganan di gitu, iki produksi di. Nah, gitu. Dan itu banyak loh terjadi di daerah-daerah, apalagi di kota yang marak. Sing kula contoni malih niku wingi ta. Salate bener Allah pada saat sujud ndak sitok didelosorno. Dadi tangan sikil wis gak usah delosor ini. Yang penting menurut Imam Malik baduke nemplek. Waduh sik gitu. Gak maca lengkap, coba maca lengkap gak ngoten. Makanya yang kurang ilmu wis mending gak usah fatwa. Soalingku haliku moko rusak kaum itu annas itu rusak perkara njupuk ilmu saka asaghirihim. Wa rawat Tabrani an Ibnu Mas'ud radhiyallahu an riwayat ke Tabrani saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inna awwala hadhil ummati khiyaruhum sak temen-temene awwala hadhil ummati awal-awal umat iki umatku iki khiyaruhum api-api umat wa akhiruha siraruhum lan akhire umat itu elek mukhtalifina mutafarriqin pecah-pecah saling berbeda saling pecah mutafarriqin ngeten bahwa umat biyen itu luwih apik ngeten itu berhubungan dengan kesanatan ilmu. Contohnya ngeten. Syekh Abdul Qadir Jailani lah saya ini tiang. Gitu. Wali kutub, tapi yo di eranya. Sak hebat-hebate Syekh Abdul Qadir Al Jilani itu gak iso ngalahno Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman. Moko lho, Syekh Abdul Qadir Al Jilani gawe yo kitab jenenge Al-Ghunyah, tetep dia berpegang pada sunnati sahabat. Dadi mboten ngarang dhewe, tapi gantung nang ngene para ulama sak dhuwure sampai para sahabat sampai Kanjeng Nabi.
kitab di era modern pun banyak kitab-kitab fikih di era modern. Itu tetap nggantungake pendapat itu terhadap pendapatnya para ulama. Cuma le era modern dia disesuaikan dengan kebutuhan di era modern. Tapi pasti wonten pendapatnya ulama sing bisa dikiaskan. Gusti Abdul Qadir itu sangar gitu. Wah, sapa wali kutub di zamannya. Lah berarti sekarang niki wonten wali kutub atau ulama saat niki kata. Tapi ulama sekarang pun berarti harus bergantung pada ulama sebelumnya. Bergantung pada sebelumnya, bergantung pada sebelumnya. Sampai Kanjeng Nabi, ngoten lho maksudnya. Makanya karena kita tuh elek-elek umat, di akhir ini elek-elek umat. Maka cik gak elek-elek nemen, selamat kita bergantung kepada umat yang lebih baik. Pada pendapat ulama dulu sampai Kanjeng Nabi. Nggak usah Abdul Qadir sangar, tapi Umar nih sangar. Nah, ini cerita Umar kan ahli penasaran loh. Tapi detil ini ku nggih pancen hebat Sayyidina Umar. Liyane mulai Sayyidina Umar wis mari dikubur, liyane mulai dinteni ngomong apa. Sayyidina Umar kasyaf memang kan Sayyidina Ali. Sayyidina Umar iki omong-omongan kali malaikat. Omong-omongan niku sangar. Ayuhal malakani, para malaikat loro, mungkar dan nakir. Ana wa'atukuma wa usyikuma. Kowe iku arep tak janji lan arep tak wasiati. Lho iki napa? Malaikat iki dijanji mbek di wasiati. Allah ta'tiyal mu'mina ba'dal hadzal waqti. Bisuratikuma hadhihi. Kowe ojo sampai teko nang ngene para mukmin sak marine waktu iki. Bisuratikuma hadhihi, ambek rupamu sing koyo ngono iku. Karena mungkar nakir medeni pol. Iku dijanji ojo sampai lho, mari aku saiki, mari kon nekani aku saiki. Ojo sampai kowe nekani para mukmin sak marine dina iki. Kaya raimu sing koyo ngono lah kasarane ngoten. Ojo ngetokno raimu sing koyo ngono. Bisuratikuma ambek rupamu sing ngoten iku. Bal inqidahu min hadhihi, tapi mandekono ambek rupamu ngene iki mandekono. Li'anni lama ra'aitukuma bihadil kahal khusulun li khaufun wa fazaun. Wong aku iku lho, aku iku ndredeg, sempat ndredeg. Aku Umar sing sahabate Kanjeng Nabi wa ana sahibu Rasulillah iku sik grogi ndelok awakmu. Lha apa meneh umat mariku wis mandekono lerenono kon ngono. Aja sampe kon yo. Dan jawabe malaikat ngeten. Sam'an wa ta'atan. Nggih. Kula manut, kula nurut. Ya napa hebate Umar nih. Mungkin Abdul Qadir Al-Jilani lho, para wali songo nggih, ana wali songo. Wali songo hebat, dhuwure meneh ana wali meneh luwih hebat. Abdul Qadir Al-Jilani hebat, dhuwure meneh sampai ashabi Rasulillah. Sayyidina Umar hebat. Makane awake dhewe kudu gantung teng para ulama lan para sahabat akhire. Makane Kanjeng Nabi kan dawuh, elok ana sunnahku lan sunnahe sahabatku. Nah, dia lek gantung kesunahan-kesunahan mereka insyaallah ya. Selama ini kan berita gembira. Adim besok muga-muga dia dadi wong mukmin nggih. Dadi lah sing nang mukmin iki mang gak rupa ngoten, sing gak mukmin ya rupae pancet ngono lho makne. Kan dijanji lek nang wong sing mukmin aja sampe bisuratikuma. Wong kudu rupa sing apik, sing halus. Muga-muga ade mukmin nggih. Pasti ya. Ya ade kan nurut nggih, nurut Mbah Hasim niki. Mbah Hasim dawuh nulis saka hadis Kanjeng Nabi, saka dawuh Kanjeng Nabi ngalapo ilmu lah dhewe wis ngalap ilmu. Gitu. Wih dimanapun berada, jangan segan mencari ilmu. Terus nggih ditaskhayaken. Maksudnya pokok ilmu niku bener-bener memang bersanad, kitab-kitabe nggih muktabar, wis niku. Dimanapun berada, lah sing ngomong tukang becak. Tapi asalkan itu kebenaran dan itu sanadnya jelas, nggih adewe kudu ngrungokno.
Sampai ahli niki deleng-deleng ngeten. Aduh, lek Umar ya nyen jos. Mati lho sik iso manfaat. Lho buktine kan setelah itu memang diriwayatkan malaikat dua ini Mungkar Nakir tidak pernah datang dalam bentuk yang buruk terhadap mukmin. Krono dijanji kali Umar. Mau mati ini niku manfaat. Ade urip ngricuhi ya. Ade urip ngricuhi ya. Ngricuhi padha wong Islame pisan. Repot iki. Padha tanggoe. Niki Sayyidina Umar. Mangane kita kudu melok para ulama niki ben slamet. Ben selamat. Hisham ibnu Urwah niku dawuh bahwa sunana netepono sira kabeh maring sunnah fa inna sunnana kiwamuddin cagake agama. Nah, di keilmuan yang terus bersambung sampai Kanjeng Nabi itu cagak. Agama itu rusake tahun kemarin minggu kalau wingi kan yang merusak agama itu ulama sing kepleset. Gitu. Di teng mriki dijelasaken ngeten. Warwa Ibnu Wahab an Ibnu Syihab Az-Zuhri rahimahullah taala qala innal yahuda wan nasara sak temen-temene wong Yahudi lan wong Nasara iku innama in salahu sak temen-temen iku ucul minal ilmi saka dene ilmu alladzi kana bi aidihim onone ilmu iku bi aidihim di tangane Yahudi lan Nasara. Jadi wong Yahudi iku ucul saka keilmuan padahal ilmu itu ada di tangannya. Itu kronone khina istaqallu ar-ra'ya karena ngeroso bebas. Ngerasa bebas apa? Ra'ya. Nuruti pendapatnya dhewe. Wa akhawadu fihi. Lan ngalap keilmuan sing sakarepe dhewe. Nah, ya napa? Nanti memang pendapat sakarepe dhewe itu makanya tetap manakala kita memahami satu hukum atau gak ngerti hukum maka tashehkan, ditakokno. Gitu, siapa saja yang dianggap memang ahlinya. Ojo direngeng-rengeng dhewe, lek direngeng dhewe ya dolala. Dolala. Dan itu di dalam kehidupan kita kan banyak yang berhubungan itu. Yang ada hukum-hukum di mana ada panduan-panduannya terus kita rengeng-rengeng dhewe. Wa fi Fathil Bari, no, yang dalam Fathul Bari itu kitab penjelasannya kitab Bukhari. Nah, makanya kok ngoten niku. Kita tidak bisa memahami misalnya Bukhari. Itu sih butuh penjelasan banyak. Bukhari niku 4 jilid. Ya, 4 jilid. Tapi penjelasan Fathul Bari itu meten. Jadi kita memahami itu, ganti penjelasan ini mboten saged. Fathul Mu'in itu sak jilid, gitu. Tapi penjelasannya 5 jilid. Maka penjelasan itu merupakan penjelasan ulama. Kita gak iso memahami satu teks lahu itu Quran pun tanpa wonten penjelasan ulama. Akhirnya aku wis talake mbleset jelas. Ya'ti alaikum tadi dawuh ngeten. Ibnu Hajar. Ya'ti alaikum zamanun la ya'ti alaikum zamanun ora bakal teko maring sira kabeh zaman illa wa huwa asyarun kecuali zaman iku luwe ala mimma kana qablahu maring zaman sak durunge. Ama inni la a'ni amiron khairon min amirin. Sing tak maksud iki iling-ilingo, sing tak maksud iki duduk pemerintahan. Dijelasno. Kadang soalnya pemerintahan mungkin pemerintahan zaman biyen luwih apik
zaman saiki iki kehidupan tatanan ekonomi mungkin luwih apik teknologi gitu. Wala aman khairon min amin. Duduk ya tahun luwih apik saka tahun sebelumnya. Mungkin tahun tahun zaman sekarang itu luwih apik secara teknologi dan lain-lain. Walakin akan tetapi ulama hukum wa fuqaha hukum, tapi ulama-ulama sira kabeh wa fuqaha hukum lan fuqaha sira kabeh yadhabuna padha ngilang sumala tajiduna minhum kholafan lan moko ora ana nemui minhum ulama lan fuqaha itu kholafan ing gantine. Jadi ulama fuqaha zaman sekarang itu gak koyo ulama zaman biyen. Maksudnya mungkin makin berkurang atau bahkan hilang. Tsumma yaji'u moko teko kaumun satu kaum yaftuna fatwa fil umuri biro'aihim fatwa ing dalam urusan-urusan biro'aihim kelawan sakarepe dhewe fayaslimuna padha ngrusak al-islama wa yahtimunahu lan sing ngrubuhno Islam. Lho, terakhir ditutup faslun niku kanthi pendapatnya Ibnu Hajar bahwa di akhir zaman itu fuqaha lan ulama makin hilang atau makin melemah atau bahkan hilang sama sekali nggak koyo biyen. Moko teko satu kaum jauh fatwa nang sing wong juhlan, wong bodho, maka sing ngoten niku ngrusak agama. Nah, contoh kayak gitu kan, lek sing sunah diwajibno, rusak. Wajib disunahno, nggih rusak. Jadi hukum nek gak ditempatkan sesuai hukumnya, nggih rusak. Aturan gak sesuai tempatkan di aturannya, nggih rusak. Rusak. Misal, naudzubillah min dzalik, engko suatu saat ono fatwa misalnya, sembuh 1000 tahun meneh bae misalnya. Gak perlu arek yatim gak perlu di rumah, mau miskin jarno ae, misalnya ngoten. Iki rusak gitu. Utawa bab nikah, gak apa-apa, menikahi adik sendiri wong jaman biyen niku ya anake Adam ya rabi kandunge dhewe, wis dikireng-reng dhewe kan rusak. Wis si A karena wong tuane non muslim maka gak perlu tawaduk. Padahal gak ngoten fatwa gitu. Gak ngoten fatwa. Nek Kanjeng Nabi di Madinah itu, pindah ke Madinah, ono ngguwateli nemen. Wis nang Kanjeng Nabi ngguwateli wis wae. Bangsat polah itu. Tapi anak ini ku muslim. Anak ini teng Kanjeng Nabi, bapakku tak bele maren. Kurang ajar nemen teng jenengan. Lho, aja jar Kanjeng Nabi. Kon kudu tetep tawaduk. Terus saiki ono, iki padahal ya kudu non muslim, bapake ya muslim, wong tuane muslim karena beda pemahaman sing rada ekstrem-ekstrem niku lho. Nang wong tuane gak perlu tawaduk. Salah sampean, kelakoni bid'ah, berarti sampean niku kufur. Waduh, sanger mengkufuran. Lek Ahlus Sunnah wal Jamaah niku salah satu ciri yang paling kuat adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah itu tidak pernah mengkafirkan perbedaan amaliyah. Wong dosa gedene sak pira pun gedene tidak dikafirkan oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ati ana wong rampok, maling, zina lah tidak dihukumi kafir, mek dosa gede. Mek dosa gede. Dadi adewe ojo sampai mengkafirkan hal-hal sing kayak ngono. Selama wong gak mengingkari syahadat, maka itu ya muslim. Nah niku nggih bahwa Basim wis wanti-wanti kita bahwa hati-hati mumpung sik ada diberi kesempatan maka sesuai dengan dawuh Kanjeng Nabi Basim ngengken ade untuk berilmu dimanapun angger ilmu itu jelas sanadnya jelas kejar dimanapun terus nek ade di tengah-tengah ya wis ora usah fatwa kon percaya ae wis gawe dhewe ngono pokoke aja nganti fatwa manakala kita tidak memahami itu. Muga-muga dhewe termasuk sing mukmin wae lho nggih. Dadi mungkar nakir besok ya gak
Gak mendelik nang dhewe nggih. Engko lek mendelik nggih marpot ni kental besok protes. Lho, aku tau ngaji saya di mau ben wis janji awakmu lho ya. Ngoten ya. Ya, kudu sing pede. Insyaallah gitu. Insyaallah lho ya dudu insyaallah. Insyaallah. Pun ngoten mawon mugi-mugi mangke disambung lagi didik niki. Pun ngoten mawon mugi-mugi ada yang salah berkah saking para ulama kita wabil khusus Mbah Hasyim Asy'ari sampai ulama seterusnya sampai Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala qawa 'alan naril jahimi fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad